sedaya mersani pagelaran kita. Seni lodrok, lodrok karya budaya pepari thank you.
nang gula batok rasane legi. Urip bujang kok tambah bingung ngisir arek wedok dadak keliru jengki. Carine arek-arek kenek diatur. Ono kerang kandel kulite bareng tak jak perang podo lanang. Dadi wong tuwa dolor pancene nyonggo beban ngatur roda ekonomi lan kebu. Marga biaya sekolah sing dadi ancaman mulai teko SD sampai tingkat lan nenek belajar ae dolor ojo males-malesan supaya pelajarane gak ketinggi enggalan. Marga pelajaran mono sumber pengertian kenek nganggo sang urip nang masa tapi nek tak pikir dolor wis ditimangsani akeh menungso kelangan nalurine ibarate kacang lali ambek kulite ngelek-ngelek no wong liya benerno awake dhewe tapi sing kadung cukup dulur uripe kok cek enake iso nyetok donya saake-ake iku perlune kanggo nyukupi rumah tanggane kenek digawe sang urip besok sampe tuwe-tuwe. Ayo mesti katen
kandang beras larang sampi dangak dangak petik balik nek sobo kebon iku mono pade ananas diwolak balik ono jero turun bareng rodo suwe sambatan anu kawae panas beras sak cengkir kok digowo munggah iku mono arane cengkir jaring aku dolor tapi duwe rasa cinta kepingin ngerasakno gedene cengkir jerone alus dobone semrawut iku mono arane rambutan tak losel los tanganku jempok semrawut bareng tak delok tanganku jempok rambutan cekap semanten dolor kidungan kula menari lepat nyuwun sepuro tambah suwe tambah ganteng padahal aku yang ngono ndelokon tambah suwe tambah lawas tambah suwe tambah ada perubahan tahun 2005 iya hati malam hari ini malam toyol malam tahun baru malam natal sampai tahun baru iya weh tambah suwe aku tambah soro apa? Ayo apa gak soro aku sekolah sak mono suwe ini lho pon gak kanggo belas kosa gak kanggo itu lho bos wong sekolah iku minangka kanggo sangune urip jare sapa kan ya jare wong-wong jare wong-wonge aku dhewe lho sing nglakoni di dalam Natal ini mari kita rayakan sing ana artine diterjemahkan dalam bahasa Inggris A Merry Christmas Happy and New Year apa embo selamat hari Natal dan tahun baru ngono ah ya iya aku gak iso selamat soalé lho masuk selamat jopo kandani aku bingung pon kon tak kandani aku ya sekolah sak mono suwene iya gampang gawa jenazah apa jenazah itu? Iki lho petok teko sekolahan lho iku duduk jenazah lha apa? Iku jenenge ngatisa ngati lho kok ngatisa sih? Ijasa oh lah ya ijasa aku mau ngomong jenazah lho keliru ijasa nah. Iku tak gawe golek penggawean rono-rono gak iso sumpek saiki golek penggawean nangel oh kurang utun utun apa anggap mulur apa utun iku manusia berusaha Tuhan yang menentukan kon kurang utun bos utun ya apa katene munggo ngono kate ngeroyok ah ngeroyok buktine iki lho tak gawe ngalor ngidul permohonan sabaje gak terima karepmu ta oleh penggawean iya umpama tak tolong kan gelem ah masalah apa nek kon gelem nulung aku wis ta lah kon njaluk apa tak turuti. Iya. Kon njaluk tak pendhem ndi? Bendung aku niku. Ngancam niku jenenge gak nulung tambah ngancam kon niku. Lho lah ya maksud iku tak pendhem jero tak junjung dukur ngono iku. Oh, disanjung-sanjung. Heeh. Gak perlu disanjung, Bos. Sing penting kon iso nyambut gawe. Ngono ah. Ya iya. Ya iya, wadah merwo aku golek kon ket wingi-wingi won. Apa? Nek nyambut gawe apa, Dik? Nyorong bekecot lek. Ya nyambut geliane bos kan itu aneh nyuruh bekecot kau nang omaku apa kok gak kurang penggawean apa gitu si tumo kok gendeng aku niku iki mapan kebeneran kon ketemu aku iki suatu keuntungan keuntungan iya lah aku lak duwe acara acara ana berita sing api lah nek kon durung nyambut bae kon tak lebokno nang penggawean melok aku won iya wis melok nyambut gawe ndi ku iki ono televisi swasta. Oh, TV swasta. Nah, butuhno tenaga. Butuhno tenaga. Tenaga katik penyiar. Oh, penyiar rek. Apa sebut? Aku gak iso, Won. Wong aku iki sekolah aku ya mau sak menit tok iki lho, Won. Sak durunge kon iku mlebu mrono kan dites dhisik. Iya. Gak iso mlebu apa gak dalam pengetesan dulu. Pengetesan dhisik. Iya. Kon sing muruki. Aku sing muruki. Umpamane saiki dicoba. Nah, aku sing duwe omah, sing duwe omah. Nah, aku dadi maling. Mak.
nyambut gawe kok dadi maling. Kon dadi TV. Oh, tapi TV ne. Ya iya. Sampe termasuk sing nyen. Yo yo yo. Carane yo apa carane? Carane awakmu tak dadekno TV. Wong TV ku kaca lho, Rek. Kaca. Iku gitok-gitokane, Bu. Eh, umpamane. Ya iya. Umpamane kon TV. TV yo apa coba? Nah, TV. TV niki kira-kira 20 in. Bulane TV sampai 20 in. Sak menit iki kan. Oh, 21 in. Ya wis, selikur nek. Wis selikur. Ngene. Iki umpamane TV. TV. Lah, TV ku anane urip mergo ana power-e. Power apa? Power iku nggone tombol. Oh, petekane. Nah. Lah, jeneng dikai petekan apa? Wetengmu. Weteng. Ya iya. Lah, weteng ya apa? Weteng kok ditombol. Ditombol dul. Lah, lah nombole ambek apa? Ambek lenggis. Lah, oh. Kak muni won blus blud. Ya ambek driji, Bos. Eh, driji. Ya iya. Nanti dit. Tet. Set. Ya, muni. Muni. Nek mateni. Nek mateni teko bokong. Ya apa? Lah bokong kok ditarik muni tut. Nah, dijempok nek tut. Nah, ya, iya. Ya ya. Saiki tak kei contoh upamane. Aduh. Kok aduh sih, Bos. Lho arek iki kobyor arek iki pas mudun digetno ae, Rek. Ya, minangka power-e. Muni tet ya. Iya. Tet. Nah, iki iki muni. Ya muni. Ya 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 ya. Tet ya. Tet. Nah, muni. Ya apa, Rek? Dari kongkon muni. Nek wis ana tet kon ngomong. Eh. Tet ngomong. Dari kongkon ngomong. Dicek gobloke iki iki. Jare kongkon ngomong. Sing dimaksud ngomong iku nek sono tek langsung siaran. Siaran. Ya. Awas. Tek siaran. Wah. Jare kongkon siaran, berita siset tek rek lho. Langsung ngomongno iku. Lah iya. Pak gelem ngandani mesisan. Tek, ayo langsung ngomongno kono ayo. Gak, gak. Mana-mana-mana. Tet. Ya. Selamat malam. Lah. Embo. Apa kan? Ojo di saut ini penonton kok embo itu loh. Gak nyaut. Lata. Awas. Tet. Selamat malam. Lah. Nah. Bapak-bapak. Untuk acara pertama adalah berita pojok tut. Oh, bos lo kan itu. Hal apa? Pojok kampung. Lah kate pojok kampung kan menenge berita pojok itu. Oh iya ya. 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 Tet. Nah. Berita pojok kampung. Nah. Kanggo dulur-dulur kabeh. Para muda-muda iki unjume wayahe udan-udanan. Becok. Aja sampe awakmu kena penyakit. Kanggo bapak-bapak lan ibu-ibu sing umure 40 tahun sak pendukur. Nek jam 10 bengi supaya mlebu nang kamar, ibune langsung dipun tut. Ya, kesek robot rek. Hal apa kon pateni jane bapakne ngrondeng ibuke, ibuke kudu dijak omong-omongan. Lah kon pateni paling bapake tut. Paling ibu bapakne aja direken nek ngono. Aja direken. Lho. Aja direken aku. Enggak. Lho. Ya. Kok enggak sih? Awas. Tet, acara si nomor loro, lagu-lagu, lagu si nomor siji, lagu campur bret to antut. Kau bret to antut. Lakon ngini-ngini, campur sari. Nah, campur sari. Campur sari. Enak itu. Be. Be sih bos. Belaya be enak. Enak langsung enak, unu lo. Langsung enak. Ya. Campur sari. Lagu yang pertama, lagu cinta. Tak terpisah. Wong TV melok keplok iku lho. Aja melok keplok. Gak oleh. Lho. Ya wis gak oleh ngono lho. Lagu cinta. Lho guru petek kok. Liru. Tet. Nah. Lagu yang pertama lagu cinta tak terpisahkan. Cocok. Dodeno gandolane ketut. Ya, pura, kok sok gandolane cetut, gandolane ati.
tegane nyulayan tut. Robot rek. Tegane nyulayani. Ih, tet. Aku ra kuat nyandang ketut. Nyandang loro. Tet. Nganti kowe pacet. Wah, Pak. Wong mateni sak enake dhewe nak kon kari mateni tatut-tatut. Aku gak patut. Wis won gak nyambut gawe ngono won, aku tambah sumpek aku. Iku dalam masa-masa pengetesan, Bu. Ngono ampean awak dhewe gak cocok rek ijazahe. Kudu ngerti teknik. Iya ya elektro. Golek hiburan ae. Ya iya rek. Golek cewek. Ya mumpung dina ngene iki dina akeh arek pesiar. Oh iya, malam Natal. Malam Natal. Ya, malam tahun baru. Kaya apa? Golek hiburan. Masalah. Ancene iya, Bos. Ya iya. Bareng kon muni malam Natal, malam tahun baru, tibake roke ireng. Celana iki. Celana ngene iki celana nek roke sing ngene kaya lho. Arek iki mripate udunen bae arek iki. Lha elok ngene ka. Woi, hei, masalah kalunge intan berlian. Kalung opo gak duwe opo-opo kalung. Ngomong. Gak duwe kalung blas. Gak krasae kucing iki rek. Hei. Mburi. Dana buntut e. Lawa garai kenger. Arek iki lak kobyor arek iki. Kobyor apane? Hei, Bos. Apa? Cilik aku ben tau diwulang baris, Dik. Oh, melok suwe. Dadi sik ya. Ya iso. Wong tak siap kok ngerti aku. Ngerti iso. Pasukan siap. Hadap kanan, blak. Anggo muka, blak. Hadap kanan, blak. Hadap kanan, blak. Hadap kanan barisan penggawe aku. Ya kelangan jejak malian rek. Pacungan, jap. Hadap kiri, blak. Hadap kiri, blak. Pacungan, jap. Rai kenceng, blak. Iya. Iya. Ngono ae mulane kon nangko gawe rok ireng. Jare gak tau kepethuk arek wis suwe. Iya. Kangen titik-titik. Ada duwe kangen yo. Ada sumpah. Iya. Ada ada jumpa-jumpa gak? Gak. Loh, kon kok. Ya apa sih, Bos? Loh. Ngene lho, Bos. Loh. Cuit-cuit yang mau nyocok lambemu ilatmu yang mau cuit-cuit gak bisa untunin teh. Oh iya gak coba nih iya. Selamat malam mbak. Oh selamat malam mas. Asik. Mau kemana mbak? Oh mau jalan-jalan ke Sukabono kok mas. Sendirian? Oh masih sendirian, saya masih bujang mas. Saya antar mau. Oh ya mau aja, saya juga cinta padamu mas. Ya enggak apa-apa, sepeda motor aja ya. Oh enggak apa-apa, walaupun jalan kita sedia kok siap mas. Saya siap jalan apa saja mas. Aku cinta padamu mas, aku lapar pun apa saja mas. Sungguh itu mas. Pak. Kau punya bos. Oh cuma saya aku seneng. Tak kira ada yang ngomong, gak ada lambenya mingkem, lambenya mungkin gomblek. Kaum hawa termasuk wanita itu berperasaan lemah. Wong kudu nyopot dengan lemah lembut. Minggir. Mbak, tempat meninggalnya di mana? Mana kalau tempat meninggal? Iku lho, Bos, tempat tinggal. Minggir. Pak iso bahasa Indonesia. Gak gelem semaur mbek arek intrek. Bahasa Inggris. Isa kon. Oh, apa iki gunane opo oleh sampun kene? Kamu sih iki, Mas. Ya iya. Iya. Dasar kok kamu. Dasar iki. Bahasa Inggris. Good night. Apa rek? Good night, selamat malam. Cocok kare. Cocok. Oh iya rek. What are your name? Apa iki rek? Sopo jenengmu? My name is Trubus. Apa? Aku Trubus. Iya. Yeah. How do you do? Apa rek? Apa kabar? Iya. I love you my darling. Apa itu? Cid motoni yu yombot motoni maling. Ya korek. Hei. Gak ngerti kan siapa bahasa internasional, bahasa Inggris gak ngerti. Iki khusus dari daerah-daerah. Oh daerah.
arek teko Bombay, Bombay. India. Lah rupane kayak Sri Devi. Matene janamu tegea. Apa ya? Hekon kok aja temen. Api kahe ni kaya legea. Apa ya? Hekon gelem tak rapi. Hampun duduk tu kesabuna. Apa ya? Hekon mentar rapi dia anak situ ae. Iya iya iya. Oh nehi nehi nehi. Apa nih? Mau goblok. Oh syukuria, syukuria. Apa ya? Terima kasih. Ari sana, sanari, ini bapakmu yang becak ya, Ari. Bingung, bos. Kan mesti kok bapaknya becak. Ya. Nah, ini danutan gak langsung becak. Ngomong-ngomong ake-ake percuma. Iya. Ini mau narik bisu. Oh, nah terus ngapa nih, oh, menarik bisu, bos? Caranya, bahasa isyarat. Oh, menggunakan bahasa isyarat. Sao bawang tepi, ngerti ya? Iya. Oh, iya. Namanya. Baca perlu. Baca perlu. Apa itu? Nih. Dek, apa mamu buri ini pabrik susu? Iya, Pak. Buri ini pabrik susu. Iya, iya, iya. Bata-bata-bata cuman, Pak. Bata-bata-bata, wah. Apa itu? Ini kamburi ini pabrik susu apa itu bakal rujak? Oh. Ngowe, ngowe kagian rombok. Ngowe, ngowe. Penting itu. Iya. Iya. Ngece ya? Iya. Tunggu, lompok. Bapak-bapak. Apa nih, Greg? Dek, ayo melo aku tak tukok no kalung. Oh, kalung ini nih, Pak, ya. Oke. Bapak-bapak mengaku, Bapak, Bu. Apa itu? Nek gak gelem kalung, gelang. Oh, iya, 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 iya. Bapak-bapak mengaku, Bapak, Bu. Apa itu? Nek gak gelem gelang, ambek kalung, yo ali-ali. Oh, yang ini, ngunai lo, bos, kan? Bisa ada ayam. Bapak-bapak. Pasaran bunga 1500. Yo. Pasaran kon iku bekas harun. Ngojek iso. Oh, ngojek. Pasaran bunga bapak Bu 1000. Oh iya iya. Kamu. Ilormu lho, nek gak ngomong aku. Nah. Ela. Ya. Weda, kon nek gelem tak rabi. Kon njaluk anak piro? Heh. Tak turuti. Tak bagian. Tak bagian. Ya. Dadah. Ora kok wis. Wis ta. Oh. Iso ngomong e? Oh, menungso iso ngomong. Terus nak taruh ngono. Mbek Jek Sari Rawan. Sari Wawan. Kok dia majat? Tidak perawan ya? Wis. Lah, tak sapa meneng-meneng ae. Heh. Rumang sama aku mbok tenggo wong bisu ngono ta. Iya. Sepurane ae. Sepurane gak kenal gak apa. Kok tengah embong kalau ngomong bisu rumahsamu kepantesan ngomong kaya ngono iku syukur syukur kocek gak rumongso syukur ngono lono lha sampeyan nyukur ora mbek cito iku ayo kapok wis tak tenani karo awakmu lho aku ya gak kerasa acaramu ayo kenalan api-apian mang gelem ora enak ngomong aku jadi duwe aduh iya iya lha awakmu aja kenalan ambek aku ora sempat babar pisang kaya ngono. Ya, gak. Bawa no bisu aku. Lo sajane keliru awakmu lah no bisu ambil aku ngono iku. Gak. Saya bisu kenapa kamu lah iku? Gak, oh iya. Ah, bisu-bisu apaan ya gak? Wih, kau nek gelem tak rabi. Kau njaluk apa yang tak turuti wong aku ya ganti apa-apa. Loh. Kau bakal ngeliat ngarepi arewet. Loh, kebebasan. Njaluk apa-apa tak turuti tuh. Kan njaluk udhune bola namanya rentang. Wih, so apa dituruti? Kon gelem mata rapi. Awakmu jangan babo jangan aku. Saenake awakmu lari sembarangan ngoceng ae mbok koyo ngene. Awakmu gak ngerti ya, dupek aku ki metu bengi koyo ngene, terus darake botake bongan ngono. Aku duwe watu kok. Wah, apa sampean gak ono wong tuaku? Pak! Heeh. Wong tuane dipamer-pamerno anggemmu aku wedi ambek buat pamu ambek wong tuamu. Kon rene wong tuamu tak uklek-uklek. Emosi bos kau jendelok lah bos. Sawangane gak izin. Aku seneng kok kono gak seneng. Cek izin dulu kon. Malah aku izin aku ya gak. Gak diseneng nih kok. Hewan. Iya. Aku nek dene arek wedok wis ana paribasan. Ya apa rek. Timbangane wirang atau izin. Ya padha ae iku. Ya timbangane enak wong loro tak pilih seger waras.
iku gak sumpah, gak semboyan iku. Enak omong loro tak pilepati. Lah nek aku mati tak gaji dorabi. Oh iya. Enak omong loro tak pilih seger waras. Lah. Saiki aku ndaluk tolong kon. Iya. Aku rene iku keluargane Supan. Tamarno. Jalukno arek iku warantarabi. Kudu kon temeni lho ya. Lho. Soale aku ngelamar penanggung jawab lho. Iya. Tak tutupane ngono. Ampek kandhane lho. Iya. Ya apa? Sawangane suwe gak teko, gak tau kepethuk-kepethuk pisan sumbunge gilane. Aku aja eling-eling. Arek iki. Lho ya apa sih rek? Kok gak tak kandhani liwon mang. Kon supali gak tapek krungu eh. Dublek eh. Lah iku kok ngomong tak terus celek gende. Lho pomong dor. Wan. Ya apa lah. Rasaku ya wis panen sembarang kalir. Iki sing salah iki tukange. Wong tak kongkon bangun omah sing model Itali tambah model korame. Mestine ukir-ukiran kok omahku gedhek. Tapi masih gedhek sokoku. Sokone teko dawar iki. Sokone gedhe-gedhe. Ya wis sak ana-anake jenenge wong urip ndak alam donya iku sing penting iki gelem obah gelem montek rejeki teko dhewe mas yo gak duwe bojo tapi wong anak ya wis perawan anak wis gedhe cara petik ya wis wayahe ngabarno mbo kapan ana dilamar uang yo gak gelem kapanane kok abdi lamar kantor pos yo gak ditompo dilamar stasiun anjane arek yo pilihane dhewe-dhewe nek gak dituruti jare wong tuwa iki ortodok kok mesti ngatur anak nek diatur yo gak kenek wong jeneng arek jaman saiki. Mbu iki mang nang pasar. Pasare pindah ta ya apa pasar. Tupen aku ki metu jaran ngono jejarake wong. Ora duwe wong tuwa ngono ta ya apa. Wong beda wong tengahe wong barangan sak karepe dhewe ra duwe sopan babar pisan. Kon niku teko-teko latihan drama. Teko-teko latihan menyanyi. Wong budal nang pasar kat mangkae. Ya mene lagek teko. Eh, belanjane ku ndi? Kok terus teko-teko ngeroweng, teko-teko menyanyi. Kok rasane blonjo se, Pak? Lagu apa iku mau? Sapa sing nyanyi? Lah lambe mung ngene-ngene. Aku greget tenan wong go tengahe bong iku mau. Pasare pindah ta? Kok yamene kaya teko iku apa pasare tutup apa penang mall? Pak, sampean enake lek maido. Rasa babaran ngono, gak ngerti ana apa-apa nggo tengahe mbong. Lho ya gak masalah, masih kon gak nang pasar, nang mall ya kenek, nang supermarket ya gak apa-apa. Wong kon ya nggawa dhuwit.
masih kono supermarket ya bapak gak popo, nang pasar ya gak popo, tapi nang wis blonjo dah mulio, mulu lo. Pasar endi mang? Aku ya gue pasar Surabaya kono, ya pasar kriya mong aku mau wolah ngalih. Lah apa kon tuku srikaya barang? Alah, dhewe wong tuku kaya ngono. Aku jengkel sama dhewe wong budek kaya ngono iku. Lho ya gak enak rek. Srikaya kok digudek. Nang ndi-ndi sing digudek ya tewel. Utawa apa jenenge kok tempe bosok, iwak pitik kok digudek enak. Ya ora anakku krek, wis srikaya digudek. Lah nuwun. Lah rasane munggo ngono ya apa nek srikaya iku digudeg ngono. Permisi, nek gudeg ku cara Jogja, nek cara nggonku kene ya dilodeh ngono ae. Assalamualaikum. Lah masalah wong arek saiki ku kakean maca buku, buku petunjuk apa jenenge iku masak memasak. Kula nuwun. Pengalamane wis akeh, sampe srikaya ya ape digudeg. Permisi. Ya wis babalah sak mateng-matenge ben kok enak ya tak pangane. Gudeg srikaya. Assalamualaikum. Kurang ajar iki. Nom-noman anak wong tuwek nang jero, medhayo iku mbok permisi ta kula nuwun kok terus nang jero wae. Kalau gak duwe uni ngono ta. Lambemu gak semengo. Kula nuwun assalamualaikum ta. Permisi ngono sih. Kok kayak bledek kali kesok muni ae rek. Teko-teko medungus nduk kene. Mecungul. Ngomong sing temenan. Permisi utawa assalamualaikum gak ngono. Lho yo ngene iki arek saiki. Nek dikandani dituturi tambah jawab ae gak terus porek. Ngono jare aku ki gak gregeten ngono ta. Kula nuwun. Eh? Kula nuwun. Kula nuwun. Nggih. Kasep, Nak. Wong-wong ngene iki. Kula nuwun iku mau. Iko mau kon durung mlebu iku wis kula nuwun ndek kono. Lah apa kon ndek jero kula nuwun iku? Kula ampun kula nuwun ping 1 juta. Sampean mboten purun nyauti. Kuta ya dipilihi lho, lah sing kuta apa ngono. Karena nggak beras ta? Boten, bapak kuta. Mpun kula nuwun boten diko semauri. Nyaur apa aku gak diutang nyaur. Sing diutang kon iku sapa? Kon ku sapa kok teko-teko aku mbok kon nyauri utangmu lho. Omong kula niki lembok diko sauri. Iya ngerti aku. Nggih. Kan gereng mangan ta panjenengan? Mangan. Kula wau pun kula nuwun. Mpun kula nuwun wau. Mpun kula nuwun. Kula nuwun. Kapan? Nggih wau. Iya. Kan sapa? Kula liwon. Wah sepuran nggih. Napa? Nek masalah mangan aku gak tahu masak rawon. Iki kan gelem rencana gudeg srikaya. Mboten bletokan mawon. Letokan mawon. Lho dige apa? Napa sih? Koran-koran. Kula niki jenenge Liwon. Liwon. Oli. Nggih. Ah jenengku. Ya aku Pak Supali. Lah aku siapa? Liwon. Iya. Napa? Mbok apa mau? Liwon. Oh Liwon. Nggih. Iya. Lah kon rene apa, Won? Ana gak tau ro ya gak tau kenal gak tau kepethuk kok kon teko-teko kula nuwun wis ngenalno jenengmu mesti lak duwe tujuan. Nggih, kula niki wau mboten niku lho, mboten ijen, entene wangi. Omben ana. Nek kon pancen dodomu lara, omben ana gak usah metu. Kula niki ngelamar-ngelamar ten kanca kula ngene njaba. Ana aja pecah cicit lho ya, prasane gak ana mbek ngono aku. Aja pecah cicit dutang-duteng kan, nantang kan. Boten. Lah kok dutang-duteng ngene kan? Rasa mak pecil gak ana mbek kon ta. Boten. Ayo penyurung aku kon, Boten. Bakal penyurung ngene kan? Stop. Hah? Stop. Apa ne? Stop. Oh, stop. Nggih. Apa sih stop? Trek. Kan ngomong kok jok. Cicil pecicil. Boten. Karena wong tuwa iku sing temenan. Kula mboten ijen. Ewang kula
kok ngene njaba. Lho ngejak metu kon. Ayo le, oleh kurang jembar kok ngene. Mas aku gelut di njaba wani, pertama gawani aku. Nang njaba endi? Ayo, nantang njaba aku. Ngene lho kok urip lho. Kula niki enten rewange ngene njaba. Eh? Ngene njaba. Oh. Ana rewange nang njaba. Nggih. Ngomong wis rada banter mergo wak iki rada katapek krungu. Nggih. Lah nek panjene wong mbek menang njaba. Nggih. Lah lapo kon kate apa jenenge mlebu ijen. Lak rewangmu ae timbangane kudanan jak mlebu rene, masih kursiku mek loro. Kula dikengken nglamar. Lho kok aja bengak-bengok lho kan aku iki gak budek. Masuk katapek krungu masuk kon mau jembatan banter. Rasane aku budek aku. Cek angel rek madan kon sing banter. Mergo kuping kuwi gak krungu, dibanterno jare budek. Kok dengkek yang ngene iki ajene. Lho iya, mesti ae sih. Napa? Sesek. Sesek apa nih? Wah! Kula niki ngelamar. Anak ndika sing gedhe dhuwur kula lamar. Ngelamaraken kanca kula. Apa iki? Ngelamar. Nggih. Oh, mlaku wong loro ta? Nggih, ngelamar. Eh? Ngelamar. Oh, ngelamar. Iya. Ngelamar ke sapa? Robos. Wedhus. Kok niku aja ati ngenyek aku lho. Mas aku wong gak duwe. Mas aku wong gak gablek. Lha apa anak kok pembok oleh wedhus iku? Trobos. Bolos. Wong wedhus gak tambah bolos. Anakku ki manusia. Tro. Proto. Trobos. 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 Nggih. Sing nglamar dudu kon. Sanes kula nglamaraken. Trobos. Iki Trobos. Nggih. Wis kenal aku. Oh, Bos. Eh, apa ngomong karo kancamu iwu, Bos? Bos sampe gak krungu kok ngrene. Kon gak karo cirine. Ambek besi ana walah. Karo biasae. Karo biasae. Iya, panjane gak tau rene. Nek iki gelek rene gak mesti ro biasane sih. Kandhane ana nek ngomong gak perlu bengok-bengok. Gak perlu bisik-bisik. Biasae cukup. Tak kongkon nglamarno aku. Kalau nglamar awakmu. Ngomong. Ya rek iki. Aja biasa. Niku wau kula sebagai lantaran ngomong apa ya? Minangka lantaran. Oh, minangka lantaran nglantarno awakmu. Lah ya ngono ngomong kat mang gak tau bener arek iki. Sing wedhus sing tekus. Ngono lho. Ngelamarake anak sampean. Ngomong apa? Ojo tangan sing kiwa. Nek kon tangan kiwa. Tangan kiwa iki kanggo apa? Ana setrume ya. Ya, masalah gak ngerti aku. Hah? Keliru. Oh iya. Anakmu tak rabi. Oh iya gak apa-apa. Masih anakku mbok rabi gak masalah. Sing penting ku nek ajeng anakku seneng. Kanca seneng, apa-apa gak nang dirabekno. Lah, kok eling-eling wis padha senenge. Kon trimo. Aku yang trimo, Bos. Soale wong urip iku kudu rabi. Lah nek kon gak gelem rabi, kancamu kok gendeng. Oh iya. Niki kepengin rabi. Ngekei sapi, gak apa-apa. Masih kon pening sete sapi kenek kebo kenek sembarang iku gak masalah aku gak jalo kepingin rabi kepingin rabi lha iki jare pengke sapi. Pernah terima tak terima ngono. Iya pokoke sing penting rumah tangga iki engko dadine rukun aja sampe geger-gegeran lha ngono sih. Kon wis kira-kira seneng temen ambek anakku menang iki menangko saksi. Lah wis tau omong-omong karo anakku. Ampun. Kaadaane omahku ya ngene iki. Aja kuwatir. Saiki nek pancen kon seneng temen ambek anakku,
aku gak njaluk apa-apa. Menjen apa sampean kuwi turuti? Ya besok ae nek rabine anak karo awakmu, tolong tanggapno ludruk karya budaya. Nggih, mangga-mangga. Ayo saiki mangan-mangan ya. Nggih. Kepeke seret sudah kosong paman gajah menggolok sampean pikir paman gajah seto tinggal anggir esoro abobot anas serah jeneng agasa tanpa geman tale nyambi kegeman namas dena sesana daya bok entiri masak masukin umpama nabebet alas mentahang kui geman rilir mecaran. Aduh, mak. Sabenera menebakan lapesen geman riajak sampai uang dari tenagan baen, uang dari angkan baen, rengakan darem meriah. Tapi, paman gajah menggolok, tak emu perkara geman kini. Biasang genilakan. Piantel cong, piantel cong. Jauh percaya jadi bisa kebel pada kasa. Dah, berasan kena nakar. Menteruan dia bini rati. Iya. Tangki. Jauh boleh kalau minta apa buat alas. Minta apa boy? Itu urutan emas. Itu urutan bini. Dari meja. Lagak dongkar pengari ya. Dah, sampian kau sampai bu. Iya iya. Oh, kon bian norobi. Masuk ke alas tak nganggui geman tak usah pun iya men mbak nesak tengang kok ingat gajah seto iya dagen impian gajah seto gajah menggolo yorok buntek gudah napa ingkan gudah wajsena alas kita iya tiata cong oke ya pukul dulu ane yo apa wong wedi penggah ambek wong tuane gak oleh nang gone kadipaten Surabaya tetep ae nang Surabaya nek ana apa-apa gak tatutno sing dipaido aku abot-abote ngabdi nang gone wong wis tak kalahi kaya sing supali senae cecili sembarang kalen bantah nek tak omongi gak gelem to eh kan aku bisa ngerasani dong gak dirasani apa? Kan tak kandang awal dewa ini ngetutnya taruna ini nanggone Surabaya iya dan ini awamu gak gelem bareng-bareng ambek aku ambek kalau taruna ini ada apa-apa jalan siapa yang tanggung jawab? Duh mbak lelah duh lah siapa masa aku? Mestine awakmu ambek aku iku tanggung jawab nek ana apa-apa nek awak dhewe mangkane ayo dipenggak. Aja sampeyan Surabaya dikongkon bali. Sing salah iki awakmu. Lah apa aku salah? Lah nek tanggung jawab iku awak dhewe. Lah awakmu karo aku dadi tanggung jawabe sapa? Dadi tak. Lah Gusti Ayu landhek kono. Lah iki nduk paran e. Lah nek manganmu gak manganku iku lho. Sing ngapeni ngene sapa? Oh nggih, kok taruna. Ngomong iya ngomong ya ngomong sing butuh ngomong sapa nggih kula kali niki supali niki aku lak wis ngomong bare awakmu nggih lho yo lho apa mbo kok nek gak enak ati karo aku ngomong ngeten ya apa iku acung ngupuye mencer gak seru ngomong nang ngarepet nang gak ngomong blas
Ono mentang-mentang mangga ono wonge ngomong pecicil-pecicil saiki ono wonge gak gelem ngomong. Enggak ngomong. Ngomong gak enteng. Eh ngomong. Ngomong. Masalahnya. Sampe nyale, ajeng ngomong nyale pun nyale ten iki mawon. Aku ket mang manggono kene tapi kon ngomong dudingmu mrene. Ola napa gen kula ten mriki, ana ten mriki. Kok seneng ngele gone wong. Sama nak temeriki nggih temeriki nek kula temeriki nggih temeriki. Apa iku? Niki lak ngeten lho. Ngono sih? Ya. Ya iya. Ayo jangan diomong lah gak entos. Lah diomong lah ngono. Apa iku? Wau sampe niku gak dirasani kale terobos. Kale kula. Lah ngono sih karep. Iya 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 iya. Ngono kok gak usah ngomong kok. Apa iku? Mpun sampe sampean niku nerusaken nggih ngene Surabaya. Lah, apa iku? Apa iku? Pakan apa iku gak karuan gon-gonane. Apa iku? Loh. Kan melok apa iku? Ngaten sing kula maksud kula menggak supali niku nuturi jenengan. Anakmu mbok tuturi. Putumu iki mbok tuturi. Bebekmu ah, padhemu ah. Ngomong sing tak maksud iki kan momongane awak dhewe. Iya. Nek ana apa-apa sing tanggung jawab iki aku ambek awakmu. Kok kon gak mangono tanggung jawab kae to ngomong menjen. Gak mangono tak tanggung jawabku dan tanggung jawabmu. Apa iku? Lapo? Lapo iki? Ajenge ngomong. Ngomong, kok tak ajangi ombo. Kula kalih terobos niki lak. Apa iku? Lho. Kon tambah takok aku. Mbok. Tak kandhani. Minangka batur nggih batur, minangka abdi nggih abdi. Nah. Kon ngerti sih abdi? Apa abdi? Abdi ku nek mangap kaya medhi. Lah nek batur mbat-mbate pitutur. Terus kon nek mbat-mbate pitutur kon arep nuturi sapa? Kula mboten istilah kok nuturi utawa ngandane mboten wong kula nek kalih terus iki nggih nyengir sampean. Lah terus sing mbok karepno iki apa? Kan wau niku ra pun enten paweling. Weling apa? Mboten usah tindak dateng Surabaya. Nek tak terusno aku nang Surabaya kok. Loh. Gak apa-apa ya? Pojok larang bareng aku. Trobos sing larang kanes kula. Dudu kon. Trobos. Kon menggak karepku nang gone Surabaya. Kula mboten menggak, mau ae ngelingno. Eling-eling napa sih? Kula wau ndene grampun dibeli kalih ibu jenengan. Aja sampah nang Surabaya nek ana apa-apa tanggung jawab e sapa? Lah supali sing ngoreng-ngoreng. Nah. Kon ngoreng-ngoreng menggak aku. Tuh. Iya. Gak. Wis saiki ngene. Kon nek dino iki bali gak melu bareng aku gak apa-apa, aku gak rumangsa kabotan. Tapi nek kon niat melu aku nang Surabaya, gak perlu kakek ngomong. Tutna aku. Ayo, ditutna. Oh, enak. Kon mantep tak gak? Mantep? Loh. Mantep. Kon mantep. Mantep, mantep sing teko, sing jelas. Mantep. Gak. Nek gak boleh. Mantep. Wes aku wis mantu goblok. Lah mantep kok. Wah. Gak. Loh. Kon iki mantu tak gak kon. Mantep. Mantep. Yo. Ayo terus. Ayo Surabaya. Ayo. Thank you.
ke pulau Gusti Ayu. Turun, Piong Ban. Turun. Apa pinane iki, Piong Ban? Apa yang kowe kabeh ora mangerteni? Yen to aku iki nrimo lamaran saka Sampang Medura. Dados panjenengan menika dipun lamar kalian Kang Mas itu Bondo sing saka Sampang Medura, Yong Ban. Lajeng panjenengan boten kersa. Sisen karo sakjroning ning atiku, Yong Ban. Inggih. Rasane pojoke atiku ora ana siji priya sing tak tresnani kejaba Kang Mas Joko Tarulo. Lajeng kok tulungan, Yong Ban. Panjenengan gadahi katresnan kaliyan Gusti Bagus Joko Tarulo. Ya kuwi Piong Ban, saumpama mengkokan Mas itu Bondo iku iso babat alas kintri. Pira ajure ngatiku Yong Ban yen aku kudu dipek bojo karo Kang Mas itu. Carane yang mlebu ana ing kaputren kene iki lek piyayi kakung ki gak pareng ngono lho. Mestine aku ya ngerti karo Trubus Marek Supali Purbosari. Sarene atiku ku kangen banget marek sliramu. Dadine aku ya apa-apa njujuk nang taman sari kene. Malah apa panjenengane iki ya isek duweni rasa kangen marang aku. Waduh. Wis iso kaya film Angin Darmo. Pae mangko saka kene iki aku mung kangen karo aku ora bakal bujuk mangkane Purbosari. Yen wong wis kangen apa manis andung katresnan ora bakal aku iso ilang utawa aku kepincut karo wong wedok ya ora bakal Purbosari. Aku Mas karo tekan pati sang.
ayo. Api iso kaya sinetron. Hmm? Ngapunten Gusti. Oh, enggak usah jalan sepuro ya kandanan. Apa kan jalan sepuro barang, kok enggak apa-apa. Tenenge, pun boten kula ingkang lepas. Aku karo Trubus, enggak masalah. Murimu. Ayo Trubus. Muriku Trubus. Murimu itu lho. Trubus. Muramu murimu. Enggak apa-apa masih kon ini saiki wis sadar aku gak kebak biyen. Sadar. Buri ya, nek biyen aku durung ditutno biyen tak uber. Ana wong anyar iki tak uber, saiki aku sadar. Saiku nipun nyuwun ngapunten Gusti Sinuwun. Oh iya iya. Kadadi apa-apa? Wes katon pamban. Ini. Awakmu mbok kira iki mban basa mbarek awakmu. Ya sih. Tapi awakmu durung ngerteni iki kok cilaka. Oh, belahi kanggomu lho, Li. Oh, penjenengan boten usah tumut-tumut, penjenengan sekecaket kemawon, pacaran kalian penjenengan iki Raden Ayu Purbosari. Lho, iya, aku ora usah mbok kokon pacaran panjenengan aku wis kangen. Sing tak tudu nang Surabaya ora ono maneh ya kuwi karo Purbosari. Kok cekak iki mawon, wis kowe jumeneng ngatek kok. Kowe iki aja sembrono. Kowe iki ngentok pidana. Ada nyembah-nyembah kok gak perlu. Aku kalau trobo yang biasa. Ha, dituturi kon ngadeg. Gak masalah. Trobos iki kok. Wes. Nek Supali. Ngadeg-ngadeg apa sak lu. Kowe iki sembrono. Delenge lho. Gak apa-apa. Gak apa-apa, panjang Supali ngono iku. Gak apa-apa, gak apa-apa. Kan kok dipidho. Lah iki diokong kan kok. Gak apa-apa. Masalah ngini-ngini ini tanggung jawabnya, wong. Paman Adipati Jengrono. Coba taruh. Kulo ngaturakan sebab bukti mugi kunjuk, paman. Tak tompok. Inggi. Raulang dalam nampi asto kekalin mugi-mugi ndatusakan jimat selembun pun kulo kesan. Kulo nyuwun pangapunten kalian paman Jengrono. Awit menopo, kula menika sampun kapang sanget kalian Adi Purbosari. Kula boten sowan wonten kadipaten. Kula ngapunten Paman Jengrono. Kowe nglakoni kelupetan. Inggih. Wis mbok akoni. Inggih, Paman. Sak mestine kowe njojokmu ora ning Taman Sari kene. Yen pancen kowe butuh ketemu karo pamanmu. Ono ing dalem kadipaten sak mestine. Kowe luput gedhe. Sak mestine aku meneh pidana marang kowe. Kanjeng Rama. Ki mbok wonten dipidana menapa-menapa Kanjeng Rama. Amargi Kang Mas Joko Tarumna menika lak nggih kapang sanget kalian kula. Aku ngerti. Yen pancen kowe sakarone ndurasa katresnan, ya toh? Inggih. Leres pangan. Tak pangapura salamu keluputamu. Neng ngerti nono. Dua taruno. Inggih. Imbal balike. Aku arep njaluk tulung marang kowe. Sejatine mapan kebenaran nek pancen kowe tekan ana ing Surabaya. Butuh ngadep parwati. Awet wektu dina iki aku rumangsa susah. Saliyane aku, putraku Purbosari ya rumangsa susah. Sedih atine. Sebab apa? Aku tas nampa lamaran saka Madura, saka Sampang. Pangeran Situbondo. Hanane putraku ora gelem nglakoni. Mula aku nganggo cara yo apa amri aja sampe didaten. Putraku dadi garwane Pangeran Situbondo. Pungkasane Situbondo tak kongkon babak Wanakitri. Lah mula yen pancen temen-temen kowe tresno marang putraku Purbosari. Tungkoni lakune Pangeran Situbondo balekno. Yen pancen kowe bisa balekake Pangeran Situbondo, kowe bakal tapek mantu. Saestu paman. Nggih. Sedaya menapa ingkang dados ngedikane paman Adipati Jengrono kula estuaken. Kula tumpeni lakune sipun Pangeran Situbondo. Nggih. Kang Mas.
pangestune paman Adipati Jenggrono kang kula suwun. Mas Joko Taruno. Purbosari. Kok panjenengan iki nyaguh apa sing dikandhakake Kanjeng Rama? Menapa panjenengan iki apa ora ya mangerteni? Yen to Kang Mas itu bondeku sektine Barat Sundul Dara Lawatan, Kang Mas. Purbosari. Kanggo ndodono labu-labetku katresnanku menyang Kanjeng Rama. Aku sagah apa sing dadi kendekane karo Ramamu. Kanjeng Rama. Eneng kok. Menawi Kang Mas Joko Taruno menika sagah nglampahi bebono panjenengan. Kok inggih Kang Mas Joko Taruno menika apa? Diparingi prajurit wonten ing tlatah mriki. Kowe kuwatir mbok menawa Joko Taruno kalah karo Pangeran Setubondo. Nggih sak mestine lho Kanjeng Rama. Ora sak patet. Kados pundi paman? Ayo udahlah waktu dina iki. Ngaten inggih. Tak tinggal ya Purbosari. Sing ati-ati ya Kang Mas. Tak anteni bali sampe. Iya ya. Para penggawa. Kitingin lakune Joko Taruno. Ya. Ayo. Udahlah. Ayo waktu dinaiki Bali ono ing dalem kabupaten. Kados pekanten monggo kula dherekaken. Dina Purbosari dak berane katikel napa menika ini tak apa-apa cong seraje dak remes mak masuk dicokot pian taun ning dak kesektena situ bondo iya ngerti cong ngerti aduh gelak budak moga sebun kasa kembang pote sebenya kasa bukan napa pote, pote. Nah, gue turi lo, turi anak toroi, lo bener. Dan ring jabo, toroi turi. Oh iya turi, iya turi. Oh iya. Pian mokir gelar rempan, bukan toroi. Iya. Eng ring apa sa? Wah, iya. Nah, langot. Iya. Molan. Pagi me pola di sasiram. Iya, tangki turun pagi nyame desa Pasar Turi. Pasar Turi. Masih ring pendet Pak ya tege. Iya, sare penting. Aduh. Kedur. Tada aing, tada apa, tada ojen. Dah, kasabe dah sebrene. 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 Sebel, bawang bola tempel leka. Sebel, masa? Ini nona, minum, sampai ngombe sampai ini. Oh, iya, iya, iya segar, iya nyaman ya. Dah, aduh, leh. Engkau kebabas aduh endutek katut kok enten samare nginum aing sumber kasa gedure lan tangki dari megang iya elang iya padha jong jaring jaba mun aing kasarapa aing banyu mun ora pun mati pas odi oleh enggak ada yang jawab oleh saya kasih Pasar Turi tangki Pasar Turi bener sebuntai mal pagen iya mek pola pagi berdetir jenjaman apa cok nyampe lagi banyu orip oh banyu orip mana boleh oleh nah mana boleh oleh nah bebet
pola sikiti. Angki. Mek pola bagi impian dia nak boton tar kejebo. Masuk mon. Ada apa nak? Dari jong. Saya kata nak kau Henry itu lho. Sampian sopo ta ya? Eh, sopo beno? Ayo, nek pancene beno kepingin kenal barek Situ Bondo. Wujudno. Ana swara. Ojo gawe ilmu limu nang. Sopo sing Boten usah bingung tau sapa. Men kok nyekep cocok aja wong tak nyekep sekane. Bangsa anus tak kene cocok. Ring anus main. Dikasan. Pian tau sah tak kok gule sing ajebna. Iki pande koyo bu. Sapa peno? Sapa iki? Sapa peno? Aku Simo Katrung ana. Simo Katrung. Aku Simo Wagian. Simo Pak Wag. Lho. Sendar peni wewengkon nalas titri kene aku simo wagian simo katrungan nek pancene awake penuh dadi wong gedhe ya ayo jarno awake aku babat alas titri iki dodo apa penjaluke awake penuh iki mongso tembungmu kaya-kaya arep ndepani jagat ngilangake lan nyirnake kabeh para jeming alas. Lebot abote kepingin duwe bojo ayu ta ya. Sopo kang dadi aremu mumpung turu mati sing tanpa aran kuwi? Pangeran Situ Bondo. Situ Bondo. Mumpung kowe turu mati sing tanpa aran. Bener ya? Bali ana Madura. Ojo kok bacot entuhmu babat alas kitri. Cena ayo wae peno ngomong kowe. Yo. Aku iso metu saka alas kitri. Pokoknya wis itu makanin pati gada Situ Bondo. Situ Bondo! Situ Bondo! Kena pati ini Situ Bondo! Oh! Lakan! Nyebang! Simo katrungan. Katrungan. Mate kabula. Mate. Male jebat sakte. Iya, male tesi sakte. Kasa Simo katrungan, sebulao Simo kwagia. Male jenjeman sebulao, enyama kitisa Simo kwagian. Simo katrungan.
Bunda je nyamake bisa simo kewagian. Kanjeng paman, emang ken pun titi bisa nih segoni lagi. Iya. Titi bisa simo katurungan bi simo kewagian lagi. Iya. Impian preman kebetulan. Bapak preman. Matur de kanjeng ramah. Menabi nyari di nyari are senyaman. Kangku iku le daup kelaben lemas. Purbosari. Bener dong. Iya dong. Oke. Untungan ya. Eh, pengis tuan nerajo lelia. Oke, oke, oke. Oke. Dah. Aduh. Pak. Aduh. Titi sapa de masuk? Sopo wae penugas? Aku Joko Taruno. Aduh wong gagah. Wong cakra, wong ganteng. Mak. Ganteng kapi wong Jawa ta ya? Eh, sopo awe penugas? Aku Joko Taruno. Duh, awe puno melepuh nang alas kitri perlu nyati ngirin no kemanten awe aku tanya. Kemanten? Duh. Loh, aku gak rumongso ngirin no kemanten. Iki ono pawongan sing tak dolek ono gonen jero alas kitri kini. Duh, ne awe puno gonen pawongan tadi kole alas kitri dino iki saya sepire. Sing ono mesiji, situ bondo. Situ Bondo. Dadi pawongan sing jeneng Siti Bondo iki awakmu. Yeah. Mapan kebeneran, Nek. Ah, bener. Mapan kebeneran. Apa wae penonggo wae keto kencono, Nek? Kanggo apa keto kencono? Dene no manten ta iki. Dudu iku Siti Bondo. Lho. Aku gak nggawa keto kencono. Mung siji aku iki arep ngomong karo Siti Bondo, ojo mbok terus-terusno babat alas kitri kene. Lho. Keto di terusno pas gak mriya. Ya. Iki aku nampa Purbawasesane Adipati Jaengkana sing ana Surabaya. Dadi aku dina iki kudu iso mbalekno Pangeran Siti Bondo sing babat ana alas kitri kene. Apa dibalekaken iki? Eh, aja loncong anu lancang. Awake penuh ngusir awake aku teko wono kitri perlu ne sampeyan atren. Ngakoni alas kitri ne di babat. Eh, kangge iki kira-kira aku gelem bali saka papan kene. Tapi ana syarat saranane. Syaratnya apa, Dik? Nek Pangeran Siti Bondo iso ndadekno bangke Joko Taruno papan kene, ayo. Oh. Kecanda bare gajah Siti Bondo nek gak tumekaning pati, sambat kene bare papan. Burung keporo mesti. Nek aku dineki tarung bare Siti Bondo mundur sak jangkah. Ayo. Apa nek sanggane tadi calon bojone Purbosari? Nyowo toto ane. Huh. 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 Baliyo untuk alas kitri, ya Siti Bondo. Agak nanti no paru gak para Bondo lepas. Bongko dipangan bongso halus, bongko dipangan kewan galak di Wono Kitri. Pate aja. Tolong. Sopo iki? Tolong. Wes babano tak tulungane.
Aduh. Oh, pantat yang mainan dukur-dukur. Sing abot ya awakmu. Kok iso ngarani aku abot umpamane abot aku lah gak iso ngedong niko. Kon ngendi kon? Lah aku arek desa kene, desaku Praban ngono, Pak. Jenengmu sapa? Aku tak. Iya. Wah, mongko nek tak duduno kok Riko kok kondo-kondo nang tangga Riko nek jenengku iki apik ayo. Loh. Lah la opo aku wong takok jenenge kondo-kondo nang gone tangga. Tapi aja dikandak-kandakno nang tangga Riko kok ndak ditiru, Pak. Enggak. Aja rame-rame yo. Sapa jenengmu? Jenengku Joko Jomput. Oh, Jomput. Joko Jomput. Lah ya Jomput sih. Tak takno sitok ngono lho, Pak. Joko Jomput. Joko Jomput. Saiki nek Riko wis tak tulungi ayo malah aku ndelok empon-empon janji Riko mau ayo. Iya, aku dadi wong iki gak tau mbojo. Dadi nek kon wis nulung karo aku mbok dukno aku mang kecepit wit nok kene iki sih ya. Iya, nah, dukur iku mang. Lah iya. Saiki ngene. Jenengku ya. Iya, Joko Taruno. Joko Taruno, Pak. Wong apike, Pak. Ini Joko tapi Jomput. Tapi si api aku sih Joko Jomput itu. Yo, jenengmu api Joko Jomput arek e yang ganteng. Ganteng? Cari buah aku ganteng aja nih. Ya iya, gak ono tandingane kok. Ayo aja ngomong tok ndolek empon-empon kok. Iya sik ta. Sik-sik kok akhirnya gak gelem. Gak, gini. Ono apa sih, Pak? Iki mang aku sakjane iku gak penekan. Duh, lah iku mang? Aku iki mang geger mbarek wong. Duh. Tukaran. Aku tukaran, terus aku diuntal nang nggone wit iku, terus sambat kesasang iki mang. Ngene sik. Kang Joko Taruno gede-gede kok tukaran Ceriko. Iki tukaran iki kon gak perlu tak dudunmu. Iya, cuma ngene. Pancen aku kalah, takoni kalah. Lah sarene aku iki njaluk tolong awakmu, awakmu iso nulungi barek aku, mesisan gawe aku tulungono. Sing maksudi nulung Riko nulung sing ya apa? Dole ono uang sing jenenge Situ Bondo. Ya ono aras kene. Jenenge Situ Bondo. Heeh. Terus ciri-cirine wonge ya apa, Pak? Wonge iki tepok. Mripate iki tepok. Tapi ketok. Ya ketok. Terus nek mlaku rada pincang. Terus mari ngono nek wis kepethuk wong tepok jenenge Situ Bondo mau. Nah, iki wonge ya aku njaluk tolong. Nek perlu ku patenono. Duwi. Mateni. Iya. Waduh, kecilik gak tau mateni wong. Loh, tapi kok orekmu iso enak lho Joko Jomput. Ngono ta Kakang Jotaruno. Awakmu iso mateni Siti Bondo tapi kon kudu nggawa bukti. Buktine? Loh, sembarang sing kendhenggo karo si Situ Bondo, kanggo percaya aku nang awakmu. Iki umpamane aku iso mateni Pangeran Situ Bondo kok diburu ya apa sih? Kon sak njalukmu. Tak kei duit sing akeh, kon tak rewangin dolek empon-empone jamu kanggo awakmu cek gak dipaido mbarek. Duit sing akeh. Iya, nek ngono aja kesuwen tak dolek ana Situ Bondo. Teplok iki lho Joko Jomput. Bijui ya Kang Taruno iku. Wong tepok karo dingklang sing jenenge Situ Bondo metu awakmu. Tak doleki e. Allah. Cendruwa ta dudu iku. Sapa wae penong ngobong wae wong turu bedes e. Lah apa sampean penogo ngobongo? Golei wedhus e ta. Lah lapo goleki wedhus? Wong aku gak angung kok wedhus. Lah apa sampean sampean ngobongo? Aku goleki wong sing tepok karo dingklang jenenge Situ Bondo
Jong. Nek omong sing hati-hati ora apa. Sing sop. Lah apa wae penoro tiro? Wong gak apa-apa lho. Nek omong sing aturat. Ayo penuh koroti, eh kurang ajar. Ayo penuh kok tiroti, itu wong gak niru wong aku deh. Nah, ayo penuh dingklan. Lah seenaknya wong iku seke aku deh, batak gaweng ini, tak gaweng ini. Siapa kakek? Gak duwe kakek aku. Oh gedeng, penuh setan. Lo kenderu wari kok nek ngomong kok aku setan. Bo, jenangnya. Gak ngene lho wak, aku gak duwe gawe, gak jenang bo. Aduh masih wong goblok ta ya. Lu pinter kok goblok. Nyomoe awake peno. Nah awake ku gajah situ bondo. Oh alah iku ah. Ya. Joko jumput aku. Lah apa awake peno ngok bengok. Ndoleki wong jenenge situ bondo. Lah awake lerika. Walah ngono mau gak sampai ado-ado. Lah apa perlu iki? Ndoleki rika. Tak pateni. Pateni. Anggite atumu apa dipateni? Lah nek gelem lek anak aku. Awake peno si arek wingi sore. Nyengkre. Mumpung dorong kene tangan iki situ bondo ta ya. Nyengkre. Situ bondo. Ojo mbok kira aku ngene terus gak wani karo Rika. Nek Rika iki dina gak gelem tak pateni, tak tekan toke lho. Bu, tantangan. Nyengkre le. Emoh, nyengkre Jong. Aku gelem nyengkre ana alas kene yen bisa mateni Rika, Pak. Oh, ngajar. Lho, ojo ngelu ta, Pak. Rika tak antem lho. Tak antem. Oh. Wah. Ngajar lho. Babas alas kitri lagi. Aduh. Arek ki mang nandi, lak ngutung golek empon-empon ta. Dole no alas, gak ngerti dikhawatir no karo wong gerang, jumput iku. Wis tak kandhani pot, nek golek pon-pon iku nak, nek kapane mendunge peteng nang mule. Ngene iki tak gawe seneng ati wong gerang, tambah kepikiran aku lagi terus koyo ngene. Kudu golek dhewe ae aku nang alas nek ngene iki. Jumput kelakuan, pot nek dikandhani. Mana saja. Oh, tampak dingklang itu. Loh, apa kan itu? Ayo awakmu maju nek wani. Hei, oh tampak dingklang. Kon kula napa? Kon lu kena apa? Kon jumbo sono di pamene. Delok tak TV-mu lho. Ayo longgo. Longgo kene kena apa kon iki? Mulane nek golek empon-empon wayahe mule. Dikandani muring tok senengane, Mbok. Kene apa? Tiba ta sik lanene. Kon iki ancene do bablek mulane ta. Nek ana wong gerang omah ku. Rungokno. Wong kok cek dableke. Umbin. Nek gak ngono bosan bosan bekanmu jamu iki. Iya. Kok nek diturut kandhane wong gerang mbok diturut. Wayahe mule wayah ngono lho. Oh wegeng, Mbok. Kon lho kene apa? Aku mari tukaran karo wong, Mbok. Mane-mane penggaweanmu ki tukaran. Kon ngono gak dhewe wong tuwa lanang, aja tukaran ae. Lah salahe wonge gak gelem ngalah karo aku. Kaya ngene iki lho delokon. Nek lara kabeh iki sapa? Aduh lara, Mbok. Umbi-umbi lara, Mbok. Umbi nek ilang. Apa, Mbok?
Kone ilang lorone awakmu iku. Jamu, jamu mana kok jentas wis ta. Jadi kan dari kata direken ku apa? Kroso ta, Gah? Ya, lak ilang lorone. Gak kroso, Mbok. Kok mesti goblok wis wis. Aku sampe ndendang ngene iki lho. Jamu terus, engko lak kembung aku engko. Masih gak kembung wetengmu ngono wis gedhe. Lah kakang jamu saben dina. Lho mesti ae. Aku iki mang diantemi wong wonge welek ya tepok diiklan jenenge situ bondo, Mbok. Lah salahmu apa umpama kon sampe diantemi wong pipimu gosong koyo ngene iki, he? Ya aku jane gak duwe salah, aku dikongkon uang e. Dikongkon uang nek iso mateni jenenge situ bondo aku niku cek goblok. Kok dikongkon uang awakmu kok korbano sampe koyo ngene. Ngene iki gak dadi perkarane awakmu dhewe, nyarane awakmu dhewe. Wis aku koyo ngene rika muring-muring, Mbok. Aku saiki gak terima lho, Mbok, aku, Mbok. Ngomong karo Rika nek diantemi wong tepok dingklang jenenge situ bondo. Aku kepingin bales, Mbok. Kon kulo. Awakmu kuwi wis kalah kok kepingin bales teng ya apa meneh? Wis jare kalah wis nek omahe. Lah ya apa? Bangsa dibaleni ku diarani wong tuwa, wong anake kalah kok tambah meneng ae. Ya ditulungi lak ngono. Padane mbokmu iki jago pukul ta apa? Lho, Rika mosok lali ta, Mbok? Lali apa? Jeneng Rika wis kewondang kok kene iki, Mbok. Ya mesti ae nek jenenge mbok iki wis kesuwur daerah kene sebab apa? Mbok Rondo Praban Kincok. Loro atiku mbok digepuki wong sing kaya ngono mbok. Aku njaluk tolong karo Rika mbok. Nek ala nak jumput arekku. Bener omongan. Sampe sapa maneh cung awakmu gak sambat karo tuamu wedok ya kaya aku sebab kok iki ya wis ana pamili maneh. Wis gak duwe wong tuwa lanang ya ta lanang. Masih ta paribasane salam iki sak gunung kidul jenenge wong tuwa nek disambati anak sing kaya ngene blas sakang teh. Iki monggo sabar ya nak ya. Iya no. Aku gak terima mbok, aku digepuki sing kaya ngono mbok. Tidak ada di rupiah nak yuk. Gak nangis saja nih aku mau. Ya apa orang tua disang hati jadi ya apa? Mbak cepetan dah. Iya talah lo. Mbak lah nyesek ya. Mbak. Kono jok remeno barang. Saya ngombeku aku yang mendemri kau tiba emo. Lah kok iso amarane mbok kepingin ngalono situ bondo dikongkon nangon. Lah wedhus sing ndi engko tak ngono gak dhewe wedhus kok. Jumput. Kon aja nyepelekno barang iki nak. Senajan to iki rupane pecut, ya tetep pecut. Lho. Ya mesti rupane pecut nanging denah kasiati klebu barang sing mati. Dadi aku iki gak dikongkon nangon ta mbok. Kon tak kandhani. Iki ngono pecut sing ngono kadidayane. Aja cacak nak sebetno kewan. Wedhus utawa sapi. Iya ya, Mbok. Kok sebetno gunung jogrok segoro asem. Lho nek ngono enak karek ndolek iwake lah, Mbok. Lho, lah gune iki mang laute wis asat iku paribasane. Paribasan, Mbok. Mriko tuwa-tuwa ya ngerti paribasan iku, Mbok. Iki ngono pecut tinggalane. Bapakmu sing suwargi jumput. Iya, Mbok. Jenenge pusaka iki sada lanang. Mulane nak nek awakmu kepengin males karo pawongan sing gawe lara ning awakmu. Tampan ana iki jumput. Iya, tak tampanane, Mbok ya. Keling-kelingan perlinge Mbok ya nak ya. Iya, Mbok. Nek awakmu wis nrimo pecut sada lanang iki blinge Mbok. Ojo sampe awakmu duwe tumindak sing angkara murka ya nak ya. Iya. Ojo nganti mbok gunakno sing gak apik jumput. Mbok, aku pamit Rika aku budal ndoleki pangeran situ bonto mbok ya. Dongakno aku menang kok ya lah jumput to anak. Kon metu saka gua garbane iki. Mulane jumput cinta jaluk nak. Ya muga-muga ae ya jumput. Sak tingkal aku iso selamat apa sing ndok karepmu iso keturutan dibali lae dening Gusti. Iya, Mbok.
loh mbok yo. Sing hati-hati yo nak yo. Mbok, aku budal mbok yo. Hati-hati lo jowo nang kali yo nak yo nek keselek sana. Balik rene tak antemi Riko penting. Guyu jane ditonyong. Ate males yo. Lho ya iya. Apa benane wae kuwi? Aku kandhane gak duwe bondo, tapi Riko iki tak gawani iki. Lho. Anggite sapi be menawa digawani pecut aja. Be Riko gelem tawa dadi sapi tak gepuki. Eh. Ojo bojo barek wong tuwek ya. Nyingkre. Nyingkre awake peno. Situ bondo. Lho, tak elingno dinane iku biyen aku kalah karo Riko. Saiki mah kalah dinane iki. Oh, tak delepno nang segoro nek gak bongkok. Dewana. Ojo. Bano, sak tiba-tiba ini gak ngerti bek menawa sak tiba-tiba ini gak wetan kono besok ada rejari jaman tak jenuh situ bondo iya dan aku wis menang belakang taruh orang di lo wadah Riko manggo kene wis suwe ta aku ndengke awakmu ndengke to gak belum rewani yo lo gak wani aku bob duh iso gak wani wong ana Joko jemput. Iya, mbek awakmu aku tau kalah. Tapi lu apa ku njaluk tolong kon? Upamane Riko gelem rewangi aku mang gak tiru aku sampai kalah mau. Oh, aku gak wani aku. Gak wani, gak wani. Put. Hah? Iso. Iso aku kok. Buktine? Buktine? Iya. Tapi ini buruane? Lho iya, tak buruwi aku gak bojok, tapi ini ana bukti. Bukti tak? Iya. Iya aku ndelok yen gak awakmu tuku ana pasar mbok dodono karo aku. Riko nang bojok nek aku gak bojok. Temenan. Mosok panggilan sing digawe sapa iku mau? Aku percaya nek iki udenge temen iki percaya aku. Saiki lak wis temen ta? Saiki karek duwike. Kon tak kei duwit sing akeh. Iya. Ya aku gak bojok awakmu. Awakmu tak rewangi ndolek empon-pon. Kon kudu ngerti. Prajurite Siti Bondo iki akeh. Ndho. Bonane tipe nggawa udenge Siti Bondo. Ya sih. Tapi engko nek ngerteni prajurite dijaluk gak urung aku diklos sing mateni. Lho, terus karo mriko? Dolok ana sik prajurite Siti Bondo iku nek ana agak. Nek gak ana? Nek gak ana, kon mari aku kok takke duwe. Nek ana kon ngomong mbare aku. Ngono ta? Iya. Kono iku mang sing muake. Wah, aku mang gurung rono blas. Mangkane diloken dhisik. Ono kok kene gak melu pisan ta? Ngoh, aku gak wani yo opo lak ngono. Tak bojok kon, Put. Gak ono e kan lho. Lho, nek ngono mbijuki pisan kang Taruno iku. Lho, Melayu kok ngono. Hei, Taruno, bojok awakmu yo. Thank you.
kali. Kenapa pulau menikah nggak ada luput, tawai putra ini nggak ada luput kalian penjenengan? Buat ingin penjenengan tanjang kemauan kalian pulau. Pulau sepatus ngertos menopeng yang dipun kalian menikah. Orang. Selirannya orang dulu keluputan atau kesalahan marang aku. Lah kenapa yang dipun kalian? Saya tidak ada yang pemikir aku kalau yang kejobo si Joko Taruno. Kamu engkau wis telung sasi nganti saiki babar pisan kabar durung ana. Makata. Iya iki tak tok. Sampun dipun gale saestu. Sangat-sangat mangke panjenengan menika sakit sing susah menika kula. Awet kula menika garwa panjenengan, kula tresna kalian panjenengan. Aku ngerti, Bu. Sakliyane aku sing sedih sing susah, putramu ya susah. Nggih. Awak sing dipikir ora ana meneh Joko-Joko Taruno. Lah ya ngono to, Dok. Kancing Romo, inggih jumbuh kalih raos kula Kancing Romo. Sampun tigang sasi, Kang Joko Taruno kok inggih mboten kundur mbok beto pawarta Kancing Romo. Mangkane iku ndadekno pamikire Kancing Romo. Paman, paman adipati kula ingkang sowan paman sapa iki? Ingkang lho. Mikir aku Joko Taruno. Njur piye kabare? Kula sampun ngentasi karya menapa ingkang dados ngendikane Paman Jaing Rono. Sipi Pondo menika sampun kula tumpes. Mati sampun pejah bungah rasane atiku. Menika kangge tandha bukti. Napa panggih panjenengan Paman? Iya. Iki ora ono maneh sing duwe kejaba Pangeran Sipi Pondo. Leres, aku percaya. Aku seneng. Awit to pedine kowe bakal mantuku ning nyatane kowe bisa ngentasi karya iso gawe patine Pangeran Situbondo. Nggih, nggih. Iya sanget, heeh. Nggih raos bingah banget menawi gegantilane ati kula menika wonten mriki kanthi slamet Kanjeng. Yo, mbok menawa jodhomu, Nduk. Inggih Kanjeng Ibu, lan malih. Mestine nggih Kang Mas Joko Taruno menika saya. Heeh. Badhe kula paringi menapa nggih unjukan menapa menapa wonten. Ya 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 ora tetep apa ya ayo melu. Boten napa-napa ora ana. Nun sewu ya ya. Monggo Kang Mas Joko Taruno. Kula dhahar lho, Nduk. Pancen bocah nom ya padha tresnan. Kula menika remen sanget ningali yuga kula menika. Sajake pun sami tresna menika lho ramane. Iya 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 iya. Memang mlebure ne lho. Ono maneh. Ono bocah edan mlebu ning kene iki lho. Mangen ndi ku mau yo? Eh, kok iku golek doromu ta? Apa ana bocor? Goleki wong kok doro. Goleki wong. Goleki wong cok sembrono mlebu nek kene. Lah tak luwas ngomong mlebure ne kok kene ilang e. Kancangmu golek kayu apa piye? Kancangku kok kau sampe niku kekerengan to, Pak. Lah wong ku wong sapa? Aku ya wong, iki bojoku ya wong, kowe ya wong. Tapi duk wong-wong sing ngene iki sing tak doleki iku. Lah terus kok modal piye? Wonge gak klamben ana ilate. Lho ilate. Kok kene ditekak ilat iku? Lho. Ngene. Jenengmu sapa to? Aku. Joko Jumput aku. Joko Jumput. Sampeyan ro ta, Pak? Iki mau pancen ana satriya sing mlebu mrene ganteng. Ya. Arane Joko Taruno. Iku. Loh, loh. Iki gara-garamu ae. Gara-gara aku paling kepreset tekel iki. Aku tak kurang ajar karo aku. Ya iku malu. Wah, aku mati aku kepreset iki lho. Iya, tapi aja ngetak. Ngetak. Tadah nang aku sampe Riko ngombyo jamu cek gak kagetan. Dikene ngono wis kaget. Iki mau utomo cuklek terus piye iki mau? Karo gelak bojoku yo didadakno wae wong cukleke. Lah terus kowe golek Joko Jo, sapa? Joko Taruno. Taruno apa? Iya, tak tagih janjine. Apa dheweke nganggo piyambak? Lho utang kowe to? Gak nduwe utang janji lho. Janji iki lah Joko Taruno ngongkon aku. Huh? Mateni wong sing jenenge Situ Bondo. Barang Situ Bondo tak pateni, aku nggawa bukti.
tiba-tiba dia ditinggal melayu, aku ndelok kancane iku mau. Lah wong prejengamu ngene kok iso nggih patine. Lho ya opo iki gak ngono cara. Sampun pencadon, kok andane koyo ngono kok dudu ngono tak ngono kok iso mateni. Sampai niki dadi opo sik kok gawe ngene iki? Lho, dadi opo? Wong sembrono awak yo. Tibone lho. Mbok anggap aku ketoprak. Lah iki mbok kula wong kampung sing iku. Kok wonten rame-rame. Lah ayo melayu nang di gantengnya ganteng bujuan. Hah? Ayo ndi sintu kok Kang Mas apa ya iki niki napa laredan paman iki napa laredan paman pura-pura garo ae to iki aja ditakut bolak-balik aku lali lho. Iki ngunu pendopo dipaten ono nggone Surabaya lho ya wis gak dipaten saiki di buruane buruan apa bujuan ganteng-ganteng bujuan aku ora kenal mbare awakmu kok bujuk iki satriya satriya iki ora iso lek bujukan Joko Taruno kok satriya kancangan bluduk kaya awakmu iki bujukan iki Joko Taruno apa satriya ayo metu metu iki bojoku lho ya kon gak isin mbare bojoku lha apa isin wis kadung dadi ngene kok isin metu metu Kanjeng Rama. Ayo ndi buruane. Buruan apa? Bujuan kok. Ngene iki nggih diusirke mawon Kanjeng Rama. Ora gelem, Dok. Wak, ganteng-ganteng bujukan. Bojo apamu aku? Dibengen enak lari kok, Wak. Aku ndek anak ngono gak. Dibengen. Wis. Kene, kene. Kados pundi? Iki Joko Jumput tekan kene iki ora liya mung kandha karo aku yen pancen sing gawe patine Pangeran Situbondo iki si Joko Jumput. Lah, mau. Kowe teko kene kandha nek pancen sing gawe patine ora liya kowe. Lah, buktine napa Joko Jumput? Ya pancen kowe sing gawe. Lah iki sing mbok tetep bukti lak kula. Apa iki? Nggih ya iki ya melok nyolong pisan tiba. Ngapa iku? Ngapur e. Adipati Surabaya. Yo. Kok sembrono iki lho. Kon sing gawe gak sopan iki. Kon wis mari nyembah terus ngadeg. Iya pancet lungguh kono. Ya paling dikongkon meneh. Gara-garane kono Taruno. Heh. Kang Mas. Kang Mas Joko Taruno. Taruno bojok. Bojok apamu? Bojok iku mau. Pun, kersane paman dos pundi? Apa kowe bojokan? Kula mboten nate bojok mun tepangan mboten kali lari niki. Saiki gak ngerti apa ae. Kula niki mboten senep lari pundi niki, mboten ngerti iki. Nek bocah iki ngomong jare kowe iku bojok. Oh, niku lari edan. Oh, bocah edan. Alas ngomong api-apian mbok kene kok sejel aku. Alas opo? Ora tau mlebu alas aku. Ya iki yo. Wis maju-maju. Iki. Wah, repot tekan bojokan niki. Bojok. Apa? Kajalo iki lho, wae iki. Pun monggo, monggo Pak. Wis. Saiki terus terang ae. Sing gawe pati iki awakmu apa Joko Jumput? Kula. Kula. Oke. Saiki yen pancen kowe sing gawe pati. Ya? Iki aku keputusane. Apa kowe wani umpama tak du karo Joko Jumput? Napane sing kula wedeni, Pak Man? Wani nek keporo gelut ngono wani aku. Wis kadung nek manungsa kaya awakmu iki akeh nekate bareng gae. Iya. Soale gak ono sing dipangan nekat. Bener. Temen wani ya? Tapi gak bocok. Ya, ayo. Saiki tak du. Iki sing menang berarti sing mateni Pangeran Situbondo. Iki. Purbosari. Dungakno aku mateni keblek iki ya. Duh. Lho ya mestine lo Kang Mas. Ya, dungakno menang. Aman gantengmu ah. Pikiran karo aku ah. Oh, ni sini-sini aku. Sebaliknya kon bujuki aku tak balas. Bujuk kon kon. Ya mau-mau ning aku bloko wae. Kok kados pekaten kedadosanipun Kanjeng Rama? Dewa Taruna. Kowe kudu ngakoni kalah. Ateges dudu awakmu sumateni Pangeran Situbondo. Kok ya meneng wae. Dewa Taruna. Dewa Taruna. Mas. Awakmu ditakoni kok gelak-gelak padane watu. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama, apa kabar kamu? Apa kabar?
kesan nanti perolongan ini kok yang nanti jadi batong coba taruh no iya tau doa kok nanti jadi koyok ini masih kalau mencang kali aksin kesan nanti yang alam dunia kesini kurang usah kok akan kamu pikir kurang usah tak isi kurang mau ibu sih kok usah barang ini mesti karena pada waktu aku merayakan untuk aku sih koyok itu siapa ya sudah usah ngekot-ngekot pencengingan laduk panjeri pangucap ya ora usah silakan itu mikir sarene wujudmu wis wujud watu turmane jenengmu tak kira ora pantes yang Joko Taruna nontok delak-delekmu mula saiki jenengmu Joko Dolo. Iki wis ora pantes manggon ana ing kene ana ing kadipaten. Ya. Karepe wak. Aku njaluk tolong bare awakmu. Tolong maneh. Iki simpang nono tengahe Surabaya. Besok ben ramene jaman dadi sekarane wong sak Surabaya. Iki duduk taruna maneh wak dipati nek ngono. Duduk Joko Dolok. Joko Dolok. Iki Joko Dolok awakmu gak pantes manggon kok kene. Ayo nyekel to kene awakmu. Jaga jombot. Iya wak Adipati. Sakjane aku rumangsa gumun heran karo kowe. Lho aja heran wis ngene iki. Wong atase kowe iki arek teko desa. Anake wong ora duwe. Ning gak tak delok atimu iku ati sing jujur. Ya. Iki pantes dan aku menehi bebungah marang kowe, menehi hadiah karo kowe. Ngene lho wak Adipati, riko ngelem kaya ngono kok ndang bojok karo kaya iku mau. Lah terus kono tak bojok ku apane? Iya, kok. Ya aja dipadak-padakno senak. Lah iki wong tuwa iku masih padha nome kok. Lah. Ya. Kowe tak wene hadiah. Kowe tak nggekno omah sing gedhe nggonono marek wong tuamu. Tak wene duit sing akeh. Butuhe wong tuamu oleh dodol jamu cek iso gedhe, ya. Matur suwun sak derenge, Pak. Loh. Terus pundi Kanjeng Romo? Ora usah susah. Sebab tak kira Joko Taruna iki wis kaya-kaya duduk jodhomu. Kekes mekaten kan. Ora liya mung sekabeh kedaden sing kaya ngene iki ora liya mung saka tumindake Pangeran Sikubanto babat Kutha Surabaya. Sampai di sini.